Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dendang Sudin dari kelas 12 MIA 4. Di sini saya akan menceritakan tentang legenda Keong Mas. Wis setahun suwine mangsa ketiga dialami desa Dadapan. Karena kuwi uripe warga katula-tula, akeh lelara lan dadi larang pangan. Ing Dadapan ana wadon tuwa sing lola tanpa dulur, yaiku Mbok Rondo. Kanggo nyambung urip, Mbok Rondo krowadan ing alas kewan saben dinane. Kewan kali kang nyisa ing sawedening bebekan senajan kahanan kaya mangono, nanging dheweke ora ngresula, malah saya nyetakake marang Gusti. Duh Gusti, paringana pepajar ing desa kula, mugi-mugi inggal kalis saking prahana munika. Sawijining isuk Mbok Rondo golek panganan ing alas. Nalika lagi miling-miling weruh cumlorot cahaya saka sak tenganing kali kang asat. Kok cumlorot-cumlorot kaya emas? Cahya apa kuwi? Ing atine tuwa pitakon. Banjur Mbok Rondo nyedaki sumber cahya mau. Bareng dicedhaki jebul sawijining keong emas kang nyungsang ing antara watu-watu kali. Keong emas digawa mulih tekan ngomah, dicemplungake gentong. Mbok Rondo menyang alas kaya biasane, nanging nasibe lagi apes, urung entuk krowadan nganti meh seurup. Dheweke banjur mulih ngelantung ora entuk apa-apa. Sawise laya-laya ing emperan, dheweke mayang pawon menawa wae ana krowadan kang bisa ganjel weteng kang luwih. Mbok Rondo kami tenganing amargi ngerti panganan kang ana ing pawone. Sapa sing ngeteri panganan kuwi? Ing batine kebak pitakon. Sebab mulih saka alas, pawone Mbok Rondo wis cumepak panganan. Mengkono iku kedadeyan ing saben dina. Sawijining dina kanthi sesideman, Mbok Rondo ndedepi sapa ta wong kang mlebu ing pawone. Keong Mas mau metu saka gentong lan melih dadi putri kang ayu. Mbok Rondo kaget ora kinara. Saben ditinggal lunga Mbok Rondo, Keong Mas mau milih wujud. Mbok Rondo banjur nakoni sapa sejatine putri kang ayu kuwi. Nduk, wong ayu sliramu iki sapa kok ngenteni kedarang-darang ing alas lan njilma Keong Mas? Yung, aku iki garwane raja ing Jenggala Raja Inukerta, aranku Candrakirana. Lho, kok bisa dadi Keong Mas lan awakmu bisa tumeka ing alas Dadapan kuwi? Lara-lara kepiye to, Cak Ayu? Banjur Dewi Candrakirana njlentrehake menawa ing sawijining dina dicidara Raja Jin Sakti kang karep ngepek garwa. Anaking dheweke wegah ora gelem nuruti karepe Jin. Jin muntah. Dewi Candrakirana sinebta dadi Keong Mas banjur digawong adoh saka kraton Jenggala menyang kali. Tujuane supaya ora bisa ketemu karo garwane Candrakirana, Raja Inukerta. Enehing kahanan ana ing nalika kali kecemplung Keong Mas, banyune dadi garing. Kaline asat. Asate banyu iku mau njalari Keong Mas nyungsang ing watu-watu nganti nemahi tiwas. Bejane ditemu akhire banjur diopeni Mbok Rondo Dadapan. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.